sambil masak ya aku harus curhat ya guys. Apa tujuanku sebenarnya nggak konten ini? Kontenku orang yang sing bermanfaat kanggone orang lain guys, konten biasa. Cuma aku ke tujuanku ke aku pengen ngomong ning ngarep kamera secara lancar. Itu yang pertama. Sing kedua ke aku pengen dikenal orang melalui media sosial. Kuwi tok guys tujuanku guys. Jauh sekali aku mengharapkan cuan daripada konten-kontenku. Aku jauh sekali lah mengharap ngono ki lho guys. Tapi ibaratnya suatu hari awake dhewe iki mendapatkan cuan daripada media sosial, kuwi tak anggap bonus. Tapi niatku sing pertama kuwi awal aku nggak konten ki sing tak niatnya ki aku arep pengen ngomong ning ngarep kamera kuwi secara terbuka, secara aku ki gen piye aku ki ngomong ning ngarep kamera kuwi ora izin aku pede ngomongku secara lancar. Kuwi tok guys tujuanku aku nggak konten iki. Ibaratnya ngomong cara gaule bahasane ki public speaking ku gawe ben lancar. Ora izin orang tak mikir-mikir sing enggak gawe kata-kata ki kakon ben sok bingung. Wis kontenku wis ngene iki ora nang sing istimewa. Jauh sekali bermanfaat kontenku ki. Guys, konten biasa, konten ya emak-emak wis umur di atas 4, kepala 4 ngene iki. Konten keseharianku, aku kerja dadi TKW ya guys, ora nang sing istimewa.